prasasat badal karsa ning aku mulane babawa urip sabar ngabuleng ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti nemu ewo yo jagat dewa Bathara wasisaning Bathara jagat mangkota ponak aku wong bagus ponakanku wong gagah sentosa Kurupati nuwun kula wonten pangandika ingkang adhawuh Paman Harya Suman nimbali dhumateng ingkang putra kula pun Kurupati ya mula kowe tak timbali supaya ngadhep nyaket kelawan pamanmu Harya Suman dina kala mangsa iki ana bab wigati ingkang nedya ndak rembug kelawan sira kanthi srana catur netra tegese mung antarane Harya Suman kelawan sliramu keparengipun kados pundi paman aku saiki arep takon kelawan apa sing ana sajroning atimu yen Kurupati nyawang kahanan negara Ngastina ingkang kaya mangkene iki apa kowe wis rumangsa ayem apa wis rumangsa jenjem kahananmu mapan ana Ngastina kene nyuwun pangapunten paman kula dereng mangertos menapa lerekipun anggenipun Paman Harya Suman dangu babagan perkawis menika kowe aja kaya bocah cilik Kurupati wiwit cilik kowe ndak openi paribasane saiki wis ngancik dewasa kudu enggal ditata uripmu besuke merga Harya Suman abot tinangisan dening Kakang Mbok Gendari ya wong atuwamu merga isih lara atine nalika Pandhu Ratu Ngastina nggone banget ngewak-ewakake marang katresnane Kakang Mbok Gendari nanging malah banjur diparingake marang Kakang Destarastra mula nganti wektu dina iki kaya isih durung trima rasane semono uga Harya Suman yen to dina kala mangsa iki aku nyawang kahanane ponak-ponak aku Sata Kurawa sing nyatane ora sethithik cacahe mongko siji wae urung ana sing temata besuke apa ora melek mripatmu kowe Kurupati negara Ngastina iki jerengan sing kanthi permati tatananing ratu iki piye keprabon Ngastina iki mestine biyen darbeke wong atuwamu Kakang Destarastra merga mijil kakung dasare pembayun tegese anak lanang barep parandene merga ana pernatan sing diinger nganti padha keblinger jarene ratu ora kena cocom kuwi mung pranatan sing digawe dening wong-wong sing ngelak marang panguwasa mula wektu dina iki kowe aja kaya bocah cilik aja kaya wong wingi sore kowe wektu dina kala mangsa iki kowe aja gelem dibodhokake karo kahanan apa pancen kowe goblok tenan Kurupati
kagiatri sang kabirangu rinangkul kinempet kompet dosang reknaning bawana ya kitu kang walang ati ya kitu kang ana sing tias aduh paman Haryo Suman Purupati bi nyuwun pangaksama dene ngantos keblinger kiblat kula menawi tetela mekatan kula nyadong dawuh paman Haryo Suman lampah menapa ingkang kedah kula tindakaken murih kula saged njarah panguwasa negara Ngastina iki durung wancine sira makarya tegese ngene sing baku kepriye carane besuke panguwasa negara Ngastina aja nganti tumiba marang tedhak turune Pandhu. Lajeng srana menapa ingkang badhe katindakaken pamanmu Haryo Suman kudu duweni panguwasa ing negara Ngastina. Tegesipun ora ketang sak propira aku kudu duwe palungguhan. Merga dina kala mangsa iki aku kaya ora duweni panguwasa apa-apa ana negara Ngastina iki. Yen to Suman ora duweni panguwasa ana negara Ngastina, tangeh aku bisane mulyake, bisane mikulake kelawan ponak-ponak aku Sata Kurawa. Mula wektu dina iki aja ndadak wedi kangelan kowe Kurupati, kowe manuta karo dawuh pengendikane pamanmu Haryo Suman. Dina iki Suman sumpah aku bakal gawe reka daya karti sampeka. Kanthi laku dedemitan ora ana sing bakal ngerti laku sinandhi kang bakal ndak tindakake. Kanthi srana mengkono gampang nggon kuantuk panguwasa kelakon kowe dadi ratu negara Ngastina besuke Kurupati. Wong-wong griya mangu-mangu